sumaya sumawur iki calone dalang putri Mas calonan iku nek swantene kulakoni hebat mung tekone padha karo pimpinane dari
Bikin tuh betul. Mboten mboten Enam siji. Anu, Ngaji niki saged Ora gak? tanpa kabeh. Enam siji. Iya. Bikin deh. Enam siji. Enam siji. Enam siji. Enam siji. lunem siji. Anak itu satengah wengi Satengah wengi. anu, ini Pak Eka. teka ayu luput ing lara Teguh ayu luput ing loro. luput bilahi kabeh Luput bilai kabeh. Jen seteng datang pura Jin setan datang turun. peneluhan anono wangi Paneluan tanpa wani. miwah panggawe Allah Miwah panggawe Allah. becane kang luput Gunane wong luput. Geni ateman kerto Ini teman kerto. maling aku tambani ing kami Alingatu tambani ing kami. guna tutupan sehna
Nyamping sumila ingkang ketingal menentis panjajah budak pinggir sanggang jagat diloko sareng ngami wendesiro kengkarmo kadi budak pinggir Kaptan Kuapi yang diharganing nafsu Sikro ingkang garwa negari nangkul nanging ingkang garwa datang randhati kersanira sang Manikpada Satemah kalmo Orot dalah wonten telenging jero iki ndadosaken kagiat sang Manikpada Hentikan kinota Omongan Korok Kampul Wonten jero iki satemah ndadosaken golo karaning kaliwangan ora widodari kala gabah dininteri wayang pemuyungan omahe balen cukup domane kaya jumpang-jumpango sakaning balen cukup domane kaya dekat-dekatku menten wektu galadi rengat sumene lemburan dini ngakak galak putih meter pergembang hananta buku Samsung dan jaket dinoto mesami kawanan golo kang dadi saking pomo ingkang salah
sigur ndawaken dhateng para dewa Taksana. Yen njenengaken sangka masalah para dewa Taksana sigur kantut gunegut cikat pun dinas asal pusaka tempuling Tandrasa Trisula Gada Bindi minangka anyiraken sangka masalah dadosaken golongan ingkang banget. Segala pusaka akan kuawi akan saged nyiraken sangka masalah. Satna Dewa Duka Yayah Silipi namaken Guntur kalau bayangin Guntur banyu akan keok Guntur geni akan kobong Guntur Prahara akan kabut engkang pungkasan pinamanen Guntur Watu ana ingkang kataman Guntur Watu padha saknalika hamyar padha saknalika Gusti Kang Agarya jagat sumedya handang api akan kawontening jagat ingkang sekawit ana bumi ana langit ana surya ana tandra ana bungah ana susah ana bejo ana cilaka sedih ana miskin ana bener ana lutut ana becik mesti ana Allah yen iki dikatakan jagat nyetaken sumadine cangkeping dunya minangka sumados boten ganjil kama ingkang sampun ketapan Guntur Watu ambiar buyar dadi salang-alang lan dadi ndok pengamun-amun akhirnya ingkang dadi salang-alang dumadi bangsane lelembut golonganing jin setan pei parayangan jenit iliru banaspati gandharma tekean eklek-eklek balung tandak ginjong lau dono jerangkong wewe glundung primis lan liya-liyane engkang dadi ndok pramun-amun engkang dadi sandok pramun-amun minangka ndangkepi akan kawontening jagat dadono wisa sekala retu kutu malang atogo penyakit malang sangit mentek orang tikus lan liya-liyane kagiat samane kaya ya karsa gara-gara kondur mengkai banget
suli komo ingkang sekali sampun buyar taksih wonten sebagian komo ingkang agengipun saya ageng dadi saking sampel ana dayaning geni banyu bumi lan angin jelek daging sampel daging betul sak gunung anakan ngeteger bisa lantai orang Indonesia samudra kang sakit winasana segera kidul ini saya ingkang sasana aluh dawana margono samiran lan ayang bujleng treslangat padha cik-cikan aku iki kok iso mangke ana dhuwur banyu kaya mengkene kok kaya ana garapan terus wong tuaku kuwi sapa bapakku kuwi sapa ibuku kuwi sapa terus jenengku kuwi sapa aku takon ora ana sipating jalma menungso kang nyeraki marang aku saben tak barake malah padha singkir padha lumayu sifat kuping apa dasare di kawaku gila kawaku lho kae kok ana kedo mantel sak sodolan ning kene mbok menawa kae ngerti mbok menawa kae bisa nuduhake sapa bapakku sapa ibuku lan sapa jenengku kisah aku sing teko opo sing teko
Di sana Raja kaget aku sing teko di sana. Demas Kuti mengali dino sekaring bawang langgeng. Iki sopo kok ngomong ning pengarangku. Mengko dhisik sing gede pangapuranmu ya di sana. Aku ki sedapine ora ngerti jenengku kuwi sapa, wong tuaku kuwi sapa, ibuku sapa. Aku teko kene iki arep takon karo kowe. Iki kahanan kaya ngene kok kowe ngegaman pirang-pirang kaya ngono kuwi. Jenengmu sapa? Yen sira takon marang aku, iki Kayuwangan, arane Kayuwangan Sumendhe. Kayuwangan Sumendhe, yo. Wong isikku Bathara Hanggondali. Aku iki sawijining dewa kang supaya nggawe pusaka piranti gegamaning para dewa watak sanga. Mula iki kiwatenku iki akeh pusaka iki pancen pegaweanku iki gawe gaman. Amarga dewa kuwi ana bagiane dhewe-dhewe. Ana sing nglakokake Surya. Kuwi Bathara Surya. Sing nglakokake Kartika kuwi Bathara Sudama. Sing nglakokake Rembulan kuwi Bathara Cittasmi Bathara Rayung Wulan. Sing ngatoni bumi Bathara Rutabuga. Sing nglakokake angin Bathara Bayu. Sing nglakokake geni Bathara Brahma. Dadi dewa iki kabeh duwe pegawean dhewe-dhewe. Oh ngono. Iya. Aku tak takon, aku kuwi anake sapa? Bapakku jenenge sapa? Ibuku jenenge sapa? Aku jenengku sapa? Mengko dhisik sira kok takon marang aku. Mula bukane kepiye? Aku kuwi ngerti-ngerti kuwi ngadeg karo tengahing segara bisa mancik ana dhuwuring banyu, ora beda ana ing daratan. Angger ana wong tak terake padha mlayu. Perlune aku mau ngatakon wong tuaku sapa, ibuku sapa, jenengku sapa. Oh iya, yen pancen kono sira tak paringi tetenger. Aku apa paringi tetenger? Ya tak paringi tetenger. Joko Linglung. Aku kok paringi tetenger Joko Linglung. Ya Joko Linglung, ya komo salah. Ya komo burung. Matur nuwun. Dene aku kok paringi tetenger Joko Linglung, ya komo salah, ya komo burung. Lah terus Sudarmaku kuwi sapa? Bapakku sapa? Yen sira takon Sudarmamu ingkang bisa nuduhake mung Pakulun Bathara Guru. Manggone ana Kayuwangan Suralaya. Sira mung gawa sak tataran. Ya kuwi ketemu kawan Pakulun Bathara Manikmaya, ya Bathara Guru. Ing kono kan bisa nuduhake sapa sejatine. Wong tuane sapa sejatine ibune. Ya mung Pakulun Bathara Manikmaya.
Oh, nek ngono aku njaluk pamit. Aku tak doyo-doyo ketemu kawan kekulun Bathara Guru ya kekulun Bathara Manikaya. Ya duga prayoga digawa ngangkat ya aja kong sikei. Tak barang dono tenan kok gak kok ya lagi kalian acara kenceng. Aku waktu grinjeng bangku. Ngombe. Ciu tong betonang. Wong paniki sekono peniki ora. Aku iki kok karo sapa kudet Bromoyo karo pengen kancane. Rojo karo Bromoyo. Wis. Nek rokoke wis dipake abang. Kowe iki do apa? Main. Aku main. Aku apa? Iki ciu beton betonang. Sabu. Nataku kali aku ki bidal. Ngecu, nampak. Minum-minuman. Repel ekstasi dilem. Aku bingung dengan wong wedok limat tak perkosa. Kowe jenengmu sapa? Aku Joko Linglung. Kowe dadi balaku. Gak gelem kok jak main, jak minum, jak ngecu, jak nampak, jak ngerampok. Gampang, gede gampang, dhewe ngerampok. Aku tak sing dadi mata-mata engko sing duwi kowe. Oh ya. Aku ya gelem ojak ngerampok, gak ngeraman, gak main aku gelem. Nanging iki lereng dhisik aku arep goleki wong tuaku dhisik. Mun aku ketemu karo wong tuaku engko pinangkan, kok nang bali rene ya. Kok aku bawa remi. Kok tak jak remi. Aku tuh pay iso. Totek iso. Jemeh iso. Aku
santuk iso. Soalnya bumi dong. Otok iso. Otok iso. Ya. Wes ojo kuwatir aku. Aku kok gawe aku nggawa kartu sing anyar-anyar. Kok jae anu. Apa anu ya iku apa ya sing iso ya pas ngono kuwi. Sing iso ketoke kok butuh gimin ya. Kanto yang pinceng. Oh iya ya karo kanto barang kuwi. Ya wis kowe nek arep goleki wong tuamu anggum basuki ya. Pengen ya. Kon oleh-oleh lho. Oleh-oleh apa ya? Apa nek kanto apa piye ngono? Aku lho wong kafe iki lho. Apa nggon mall. Ah, gampang kowe masuk kuku ngono ae. Nek ketelenga karo sing Hasil kok usir. Aku kok mau dijupui. Aku nggawa tas sing gedhi wae. Ya wes, ngono aku tak nduwe wong tua. Iki ya wes, aku basuki wae. Kalian sang yang manik moyo, yo sang Bathara Guru. Maksud wong bundu. Dereng lem. Manah yo. Kawan tangis sesenggukan sang Bathara Umum Abdi. Sang manik moyo Geno dukonya lah sinipi dereng saged ora malah nyabdo setimah manggi sabdaning yang manik moyo orang kono pangandikane sang Bathara Guru
kaya dudu sipating wanita, kaya sipating raseksi. Ika sipating gakai, umur gadi raseksi. Ginggil mengeswakan lanjut lupa kulo menika menapa dosa kulo menika menapa tiba-tiba banyak dosa kulo sifat kulo bisa kados makaten sudah mani kulo kados makaten Yai Batai Moapi kodrating jagat sira ora bisa kaya sekawe kula menika menapa dosa kula menika menapa kula masih boten nganggep maju kok menika lha menika tengah-tengah menika buang dini boten iki samodra wis Yai Batai ora bisa sira pulih kaya sekawit amarga kodrating jagat kudu mengkono menawi kula boten saged wangsul dikados menapa tetep kula tresna dhateng paduka tetep kula badhe sungkem kaliyan paduka kebatakut tetep dosa pangantik ayo masanipun kula dipun dadosna kula tetep badhe surita kaliyan paduka kula menawi dipisah ya Yai Batai Moapi ingkang ten kono larang sawetara mengko jeneng ulun bakal minta marang pangasami Gusti Kang Akaya jagat nalika semono sang Bathara Guru enek bilih wonten setunggaling widodari ingkang mirip citrane Bathari Moapi kang sesih Bathari Moapi Sitorasmi Sigra Matakaji Undang Pangling Bathari Moapi Sitorasmi katimbalan marak sebo mengasani sagamane kaya saged manjing hang-haling Bathari Moapi Sitorasmi yen mane kapundhut
kapapanaken wadya sang badai umupamaken sampun wujud raseksi yen maning badai umawati ya badai umupamaken sampun wujud raseksi kapapanaken wadya sang badai raksi resmi makaten sapunipun Yai Batari Laksi Resmi panten kodrating jagat kudu sira nglakoni mengkono. Lho, kekulun. Boten ngawasi kan. Boten ngawasi. Kelentu kalian kabeh ora dikro. Kados makaten kekulun. Kula boten ngalaken Purba sesuk ana jeneng ulun. Ulun amung sabena panten kodrating Jawata kudu mengkono. Wiwit iki Yai Batari Laksi Resmi rene sira wadhya wis mangkene sira wiwit dina iki ndak paringi papan apani panggonan mangguna ana ing setra Gondo Layu ya sinebut setra Gondo Langit uga sinebut Kaliwangan Gandang Mangore sira ulun paringi ketenger Batari Permuni Yoga Kari Durga wiwit dina iki sira ngrakoni bangsaning bekasaan sing setan pitrayangan demit ilu Ganapati Gandara Tekaning Lengkek Balung Tandak Jinjeng Warudaya lan liyane apa panyuwun menawi selang-selang kula gadahi panyuwun kaliyan kula ndang manik mojo panyuwun kula kesah dipun udaneni utawi dipun laksanaken ya Yai Batari
Durga yo bakal panjenengan apa kang dadi pamintamu bakal ulun sembadani wis kumuli sira mapamu ana kayangan gandang mangure ulun restu nuwun yo ulun dalan kudu mentrongan kok kembali apa mulya iki